Gusti Allah iku pirsa nek awake dhewe ora giat, ora semangat, dijak apa netepi hake Gusti Allah Ta'ala. Mesti kawula iku ambek pangeran ya dengan senang hati lah, nyembah dengan senang hati, manut barang. Tapi Gusti Allah pirsa nek awake dhewe ngene iku gak patian. Dadi terus diwajibno. Jadi ora diwajibno iku mestine ya kawula iku kudune nyembah bendarane. Jenenge kawula. Ayo mergo awake dhewe iki nek ora wajib ora gelem. Nek ora wajib kira-kira gak wajib ngono kowe poso ta ora? Wong wajib ae kadang-kadang muka. Jadi Gusti Allah itu pirsa. Kawula itu sangat-sangat minim semangatnya untuk muamalah karo Gusti Allah Ta'ala. Gak diwajibno ya terus ora sowan Gusti Allah. Gak diwajibno ya gak nyembah Gusti Allah. Lah ya repot kawula gak nyembah bendarane terus sembah apa? Jadi kewajiban anggone Gusti Allah Ta'ala majibno niku awake dhewe salat wajib, puasa wajib itu karena kasih sayangnya Allah kepada kita.